Ana kebon. Dik Nita. Dalem. Goyang. Engko rung wayahe. Sompong wae. Sing elani musik. Ayo Kong, luwih becik patenan timbang perpisahan. Putra lewat kene saking alesmu katutuk antrandang rasane ngatiku nadyan wis lingsir yoswa aku isih mampu asik ngladeni goyangmu insyaallah. mangka kowe bocah gunung najan bocah gunung kadudahan ingku jiwa ragaku kok kurang kehormatan maprong rupa tanpa benjo Alah, Mbak Wedok lenggut kaya wis kaya ra ndek utang kae. yo ancen ra duwe Mbak Wedok, Mbah Putri iku apa Mbak Painah mbiyen kan? Udu. Oh, ya. Oh, tanggane Mbah Painah iki. Nggih, kancane kanca. bestine bestine Wong biyen udah mesti. ora mudeng Bala. Bala derep. Ya. Siap ya Mbah ya. Ya Allah. Jabang bayi. Ya ini rasan. radi gagas Sepira Mas? yo Urip pondok kutha gedhe iya kowe tak tukoke